Molo dasmu kuwi. Wah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Hei, Kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Kowe sing aja-aja Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu menika ngendika menapa? Ora dadak kowe kumbras dadak kowe silak. Kowe sing dadi tuk sumring perkara, kowe kongonan Werkudara ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye? Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo okol. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Karo kakane kok molok-moloke. Iya to, akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken okol, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangkene panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Ngono nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake okol ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sakpenake dhewe. Lah mriku le temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangke sekedap malih panjenengan menika badhe kawon. Wong panjenengan ora iso metung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsane urip. Suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Ya aku ya beda. Lah apa butuhe cekat-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Kowe ngias karo aku, kowe ngembe karo aku. Mboten perkara ngembe karo sampeyan. Nek sampeyan iso ngrangket Nalindra 97 niku kula percaya. Merga sing mangrangket Narendra cilik-cilik. Ning nek sampeyan genepe 97 genepi 100. Sing mangangkah Nalindra Ndarawati Mandura Ngamarta niku ngibarate kaya dene cecak nguntal setlika. Cecak nguntal cagak jebol gayuh wulan wuta ngitung lintang dange kelakone cepak wurunge. Sampeyan ora apal karo wong Ngamarta niku kedung-kedunge kasekten. Wong Ngamarta niku punjer-punjere guna kasantikan. Mula wong Ngamarta niku digayuh larane, ora nate kasembadan digayuh patine, persasat kaya njara langit. Nek Nalindra liyane monggo mang sepelekke mang bondo mang leboke pakunjaran. Ning nek Nalindra Ngamarta Ndarawati Mandura niku ana tembung mustahil. Mustahil. Tange kelakone. Kowe nyias karo aku, kowe ngembe karo aku. Kowe ngilani dadane Prabu Hamsa. Apa mbok kira aku wong loro saudon telu saurupan? Aku dudu ratu cepete. Ning aku ratu sing duwe kadigdayan. Percaya, kula percaya. Ning nek ditanding karo kadigdayane wong Ngamarta niku durung ana apa-apane. Ming sak kukune ireng. Niku wae dicuthik. Ngoten. Tenan ta? Monggo sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Oh. Aneh-aneh ora. Sing mburi ngadeg. Heeh. Ngoten.
Langkung-langkung sampeyan kok nampa penantange Raden Werkudara niku sampeyan adu arep karo malaikat pencabut nyawa. Niku tenan, kula mboten gara. Mergo Raden Werkudara niku nuwun sewu, satriyane menengan ning nek perang medeni. Nek wis muni sengit, mungsuh ora bakal diwenehi urip. Suduk kuku sapa nyana? Pancanaka. Pancanaka. Brodol usus sampeyan. Aku kuwi raga loro nyawa siji. Arepa sampeyan niku raga loro nyawa siji mesti konangan karo wong Pandhawa. Merga wong Pandhawa niku pinter-pinter. Luwih-luwih Pandhawa disanding karo Ratu Ndarawati niku pujangganing Pandhawa. Mesti dikandhani. Niwangsuk mana mangadil luwih. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Ratu loro kae aja mbok wenehi urip. Ratu loro kae iki raga loro nyawa siji carane mateni. Sirahe dunen kombo loro kabeh nganti pecah. Sirna Margalayu. Modar sampeyan ayo. Apa ana sing ngerti? Mboten dikandhani. Ratu Ndarawati ngerti. Merga Ratu Ndarawati titising Bathara Wisnu. Niku ketoke menungsa ning jane dewa. Mula Pandhawa niku angel dijangka atine merga disanding karo dewa. Ngoten. Ngoten. Dimidhangetke nek kula matur arep togok niku nuwun sewu cangkeme kaya torong ning niki Panakawan sing wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan kula ya wis ngerti karo kahanane Pandhawa mula nek sampeyan takon perkara kula karo Pandhawa niku wis wareg tenan niku tenan merga kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan niku cacahe 745 niku nek ngraman negara Ngamarta Bali ming kariaran tegese mati kabeh ora nggawa power bank kok aneh-aneh coba-coba kok ha iya dan kula sampeyan ampun sembrono mungsuh Raden Werkudara kekuatane we kalah kasantosane sampeyan kalah pusakane sampeyan kalah Raden Werkudara nggadahi pusaka Barga Warastra wujude gendhewa. Lho niku sing maringi Raden Gandamana. Wonten sing maringi Bathara Bayu niku nek diobat-abitke nyampluki sirah bisa marai pecah kabeh. Duwe pusaka jenenge Gada Rujak Polo. Niku nek dideke ngiyupi sawah 40.000 hektar. Kuwi tenan apa piye? Etok-etoke. Wong ki ra ya banget ki ora masalah to. Niku Gada Rujak Polo. Lho, kuku Pancanaka mapane tenggen jempol. Niku nek Werkudara nesu modot sakilan luwih sithik. Kok dadak luwih sithik? Hitungane pancen semono kuwi ya, Kok. Oh iya. Wis tenan kuwi. Raca-racake semono-mono kuwi. Pancanaka kuwi. Pancanaka kuwi. Tuweke nggon dada, blerek medun modar. Niku wis bola-bali ratu mati wetenge do bedah kabeh. Ngoten. Sikile niku mawa kekuatan luar biasa nggugajul gunung jugruk segara iso asat. Sikile Werkudara niku nggugajul gunung iso jugruk kok. Tenan ta percaya asli. Anggere mangkel sikile Werkudara niku mancal-mancal ngenengi gunung jugruk. Oh iya. Iwa nengen. Ha iya. Niku sikile Werkudara. Mun nek sampean ajeng mungsuh kali Werkudara niku nuwun pamunten niki malah kula karo Bilung sing rumangsa repot. Lho, repote. Mesti kula dadak golek silihan Bandosa we loro. Nggo ngopo? Nggo ngusung sampean niku. Mesti modar mesti. Mbok yo nganggo sedana. Ngomong kaya ngono kok ndak dadi ngautata krama. Ratune ratu grasak kaya ngono kok. Yayi Dimboko. Kakang Prabu Amsawi. Ora sak dadak gugu omonganing Togok. Dinyatake piye? Ayo wong loro maju nang pabaratan. Nek pancen wong Ngamarta ki wong Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang. Mesti iso ngalsurakipun Kakang lawan Siadi. Nang yen wong Ngamarta kuwi wong kang ora duwe kekuatan, kabeh omongane Togok karo Bilung ki mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Ratu Ngamarta rangket, Ndarawati rangket, Mandura rangket. Kowe karo aku sowan ning Giribajra bakal entuk bebungan ing tumpuk matumpo-tumpo. Yen pancen kaya mengkono, ayo tak derekake.
Kakang sing rumangsa ditantang karo Raden Werkudara. Ndisi olaku aku ning mburimu Kang. Aja dadi karo Kakang. Iya, Kakang Hamso. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari rawang walah dalah tak kira Raden Werkudara lah kok ana satriya kanthet ngeyeyet bringose ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen mripate mandeng karo aku tanpa kedhep dedeg piadeke ora swira. Gus kowe sapa? Takon karo aku Senopati Ndarawati satring garepur Raden Setyaki. Raden Setyaki yo dasar para nyata sing mburi sapa? Lek no mripatmu gatekno gobokmu. Kula tanpa rupa patih aku le. Wah, patih ya. Patih Mandura. Patih Praguta. Wah, patih Praguta dasar kepara nyata. Kok cengengesan cengelmu. Iki pancen Sriwaci lae ginawa mati sane mati yen iso mari entuk tekaning pati. Kuali. Syukur watuk, syukur dengkulmu melocot. Guyu watuk dilokke. Kakang Praguta, wonten dawuh Raden. Sing sabar tak cai rembugan sing apik-apik. Mbok menawa Prabu Hamsa kena tindak saruna aris supaya bali ning Batasari Mbak. Nek mboten kamplengi mawon. Pun mboten sawerna-werna. Ono apa Kakang Praguta? Saweran kok rambutan. Ditandur. Malah werna-werna. Hamsa ana marang. Didhawuhi dening Sinuhun Prabu Baladewa. Kinen methuke karo kowe. Wigatine kowe takon bali. Lho. Bali piye? Ora sah dadak kowe ngawe-ame pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadaya. Kowe bali ya pengen awet uripmu. Tekan tuwa nyawang anak putu rasa dadak tok bacutke nek kok bacutke cekak umurmu modar kowe. Wah lah dalah. Lah kok kaya ngono sumbare wong Ngamarta. Apa dikira aku ratu sing jireh getih wedi mati. Setyaki ana barat. Wis dadi niatku tinimbane aku bali ning negaraku aku diwirang-wirangke karo para kawula. Angur boyo aku tekaning mati ana ing Praja Ngamarta. Tak ikhlaske. Waton kasembatan boyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadaya. Pisan meneh kowe tak iman. Ya aja nganti pisan-pisan bacut. Sawangen Purwadya Bala Ngamarta segelar sepapan. Yen mung gawe patine Ratu Batasari Mbak, tak kira ora jam-jaman telung kedheping netra tak kira bakal tekaning pati.
Nanging aku isih ngeman karo kowe Baliya, kowe Mundura. Tinimbangane kowe bali mung kaliaran. Setyaki, ana barat. Ora usah dadak ngeman karo aku. Aku wis mbedah negara Banda Ratu Mboyong Putri pirang-pirang. Yen mung tok eleki kaya ngono aku ora bakal mundur. Ora bakal gigrek kuruku Salomba. Ayo. Ratu Ngamarta ora garam menehake pustaka Jamus Klima Suta bedah negara Ngamarta cangkeme. Kandhane ngeyel malah bengok-bengok. Konangan Patih Mandura dupak raimu modar. Ratu kaya beruk ngono. Rewete ra jamak. Iki yo ngono omong kok betahe ra jamak-jamak. Ora meniren apa piye? Jam 1 kok ora perang-perang. Kowe ngenteni nganti jendung. Rembugan. Ayo tangi legane atiku. Ora tangi tak sampurnake kowe Prabu Amsa. Tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ayo. Oh. Piye kok? Domongi ngeyel. Ketemu sapa? Aku ora pangling arep dhewe Setyaki, mburine Praguta Patih Mandura. Ratu Gustimu dikandhani ngeyel. Ora bakal wedi. Aku ratu ora bakal miris nyumurupi muncrating marus. Praguta cancut Taliwanda. Wo cangkeme bres. Digapake tendhuang nggon rai. Gletak modar. Awang ratu ibarate kok kean gluduk kurang udan kok wong iki. Omonge gleleng kaya bakul obat kae. Tandang gawe ora ana apa-apane. Dilik ana mati apa urip? Mati. Domongi mati kok. Dilik isih to. Munek tok arani mati jek urip. Oh, ha ta. Ketarane ora ambegan. Kok iso ngerti nek ora ambegan? Rambute irung ora mlebu metu. Wong ambegan ki rambute irung mlebu metu. Der. Iki wis plas ora ana tanda-tanda hidup. Ning yo saura-urane diemutke. Wong Ratu Gusti awake dhewe. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo mumpung anget Gusti. Kula aturi enget monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti mumpung anget terus dimut Gusti. Kula aturi enget. Mumpung anget Gusti. Woi ngaren kulang kaling kula aturi eling. Monggo Gusti kula aturi eling. Monggo sinuwun kula aturi wungu ampun kados ngaten. Nalindra Digdaya Dubreng Samaradeng Dukbe Samakubis. Kok mboten purun tangi namung dipun dugang kalian pun sinten Praguta kemawon kok terus mboten eling menika wonten pundi kasekten panjenengan sinuwun. Tiba gantep Bayu Atmaja ngeling ora risang. Ngeling risang satriya Wiratamtama. Sing mati ratu siji kok sing eling wong pirang-pirang ya. Ayo jenenge kekompakan ngono kuwi. Iso wae. Ha iya. Rombongan kok. Toko wonten dawuh. Sing methoke aku dudu Werkudara. Sinten? Satriane cilik ora swira. Awake separone awakku. Menteleng tanpa kedhep bringose tumpake kuping kiwa tengen. Ngakune jenenge Setyaki. Lah, nuwun sewu. Sampeyan ora samungsuh Werkudara mungsuh Setyaki niki wau. Sampeyan iso kok almarhum Sirna Margalayu. Pripun? Pun titip pesen mawon. Teng Istor Semboja. Napa teng pojok tetean. Kula aturi paring dawuh. Lho, Setyaki ki apa ampuh? Senopati Ndarawati. Adine Prabu Kresna niku saben dina gelut. Ora madang sedina nek gelut wis trima niku Setyaki mula arep cilik ning atos
Ora kaya sampean gedene ngempuk. Ya bingung kok ya. Ketoke mendonong ning wae. Genyuk-genyuk apa kok. Senjang niku cilik ning atos. Tangane tiba teng awak sampean antep. Niku sencaki. Tur niku Senopati ampun digawe Sembrana. Senopati Ndarawati. Upama sampeyan iso bedah negara Ngamarta, ra urung adu arep karo Setyaki mergo sampeyan pengin bedah negara Ndarawati. Abot 3 negara niku abot. Sing nendhang aku Patih, kok Patih guyune ora entek-entek. Niku Patih Mandura. Jenenge Patih Praguta. Praguta. Ora Prauta. Jeneng Pasoto ya mbok ora ngerti aku kok. Jenang Pasoto. Siyaine kok ngrembug jenang Pasoto. Ngrembug jenang Pasoto ki engko nek setengah 4. Jenang krecek kita. Ha iya. Niku Patih Praguta. Mula nek sampeyan ajeng wani karo Patih Praguta padha karo sampeyan jajal kekuatan 3 negara. Ngamarta, Ndarawati, Mandura. Pun rika mang maju. Piye diantil pisan kok ora eling? Aku mung kaget ora perkara lara. Wedian. Kagete kok nganti gletak. Ya dhewe-dhewe kaget ki yo iso nganti pingsan ya iso. Kata-katamu kok modern. Togo kok muni pingsan. Ora eling ngono lho. Ah iya. Gok nun. Sencaki Praguta Werkudara sapa wae padha ae. Sing baku ratu telu kudu tak rangket. Nggih, ngatos-atos. Miki lho, trajange kaya ngopo kekuataning Setyaki.
Ora apa-apa. Ayo. Ora setan. Ayo, amuk lekane atiku. Bolo Dewa Narapati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi Setyaki wonten timbalan Prakuta wonten rasa guyu. Nggih. Wonten dawuh. Oh, ya ajar. Nggih. Kanan kene kok cengengesan. Ha iki kula niku bacot seneng guyu. Guyu kok ora entuk. Meneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh. Wis tak timbali lho iki. Apa mundur? Ndadosna ing kawuningan. Nyatanipun kula kadhawan supados ngunduraken Prabu Amsa. Ya. Nanging jebul kula nuwun sewu Prabu. Prabu Amsa digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lho. Senopati Ndarawati Setyaki kok kalah karo Prabu Amsa. Wong tlatah sabrang nek cara aku isin. Estripun inggih mekaten nyatanipun kula kawon. Sebabe kowe kalah. Prabu Amsa rusuh tandangipun. Rusuh perkarane apa? Piyambakipun nyokot jangga kula. Pantes kula mboten eling tumripun getak kuntal dawuh ngajaripun kula Prabu Mandura. Nggih, kula nggih dicokot-cokot karepmu ora karepmu. Nggih mpun. Wis kalah terus. Kula nggih dicokot nggih panas awak kula. Tumula dipun getak kula kuntal ngajaripun Sinuhun Prabu Mandura. Iblis lan apa meneh jajalanat. Ngrasani karo Nagara Mandura bakal blengket Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki Prakuta. Minggiro tak takare kekuataning Prabu Amsa yo. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa rekane adipan. Hei, ayo. Lek nomor panugate kopomu. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Amsa, kowe ora gelem bali, tinjungake nyawamu marang Prayoli binatang menungso ora tatanan. Perangmu rusuh. Perangmu kuwi nganggo nyokot barang. Kowe ngerti ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa perang nganggo tatanan. Ora sapenamu dhewe. Ora rumasamu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jara Sandhaya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndarawati lan Mandura ya. Iya apa ora? Ora sadadake pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Janjane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndarawati lan Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Nalendra Ndarawati, Nalendra Ngamarta bakal tak bonto tare tak krincung sikile. Lebokke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki muni piye? Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndarawati, Ngamarta bakal tak bonto tangane. Tak krincung sikile lebokke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat kono regem jimat. Kowe wani ndados siapang. Kowe ngrasani Nata Mandura bakal tak bonto. Wareng bedan negara Mandura pengen tinjung akhirat nyawamu kan. Wah. Ayo, kangge. Mungsu Nata Mandura aja ketagungan ayo ge. Ngantemo. Ah, bagus. Kurang seklimu gruwa, kurang gawan bedatya. Sautung ngarep seklimburi. Ora nglakon mati kene Purandja derajat apa diampun. Wah. Jajaran diapu
lapure kaya ngene karwani karo Baladewa Kresna nggo menang apa? Karwani karo Baladewa Kresna nggo menang apa? Sing nggodaya piandel apa keketang ngaku? Ayo, aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinake karo Prabu Ansa Sirnakna. Piye? Sirnakna, iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamunahing Satru Sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Juruk Segara Asat. Iki wis tau tati kramas raja Dwapure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinju ngakhirat nyawamu kowe. Mongso iso glawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Kocap kacarita nalika semanten. Njer babah, ndepani lemah, tutuk ngorok kaya kawah. Sang Prabu Amsa kenging Kyai Alugoro. Sirna Margalayu. Mlajar iki Latogok sigra matur kelawan Kentrayu Prabu Dimbaka. Lumajar saking katebian sigra nglumpati kuwandaning Sang Prabu Amsa kaliyaning jagat gawening para dewa gregah kaya wungu saka nendra. Kakang Amsa. Ayo Prabu Baladewa aja mutore. Ora nganggo nantang ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ra tatanan. Modar kowe nusula kakangmu. Rupane padha. Antil kaya Alugoro modar. Aduh kesandungan. Datan beda kalahan Kang Raka. Prabu Dimbaka Sirna Margalayu. Sigra linumpatan kalawan ingkang Raka Prabu Amsa. Nalika semanten gawaning para dewa kalawaning jagat gregah kaya wungu saka nendra. Yayi Dimbaka tangi aja kaya bocah cilik. Wah! Ayo amuk. Weh! Ayo endi wong ngamarta? Werkudara. Apa? Jroning masewakan mau kowe ngrasani apa karo Koko Prabu Mandura? Ratu licik. Licike sing nantang Hamsa aku ning sing muring-muring Baladewa. Sawangen Koko Prabu saiki perang karo Hamsa, karo Dimbaka, ratu loro, raga loro nyawa siji. Iya. Kongkonane Jara Sandha. Iya. Kowe arep males ora? Males ngopo? Males wirangmu kowe nantang Hamsa sing nesu Koko Prabu Mandura terus sing temandang Koko Prabu Mandura. Tegese Koko Prabu rak ngrebut mungsuhmu to? Iya. Galuh kae Koko Prabu saiki kebingungan. Bingung piye? Tembungmu sing apik. Karepku kuwi bingung penggaling Koko Prabu Mandura. Iya. Merga Hamsa dipateni dilumpati Dimbaka, Hamsa urip meneh. Dimbaka dipateni dilumpati Hamsa, Hamsane urip meneh. Koko Prabu kae pancen sekti digdaya, ning nek tumandang ki nggunakake akal, ora nggunakake akal. Wong mateni ratu kae iki jane gampang.
upama loro dipateni bareng kae wis ora bakal iso urip meneh. Ning Koko Prabu ora iso menggali tekan semono. Merga wis kesurung rasa mubal babaring ngarepson wekasan akal budine ilang. Iya. Terus kowe maju. Ratu loro ae dunen kumba siae nganti pecah kabeh. Engko rak mati kabeh. Ngurek Baladewa nesu. Kowe omongo yen Baladewa ya lancang. Kok ngrebut mungsuhe Werkudara? Ngonek wonge ngeyel. Kowe wedi kok? Ora. Tandangi to. Tenan. Iki ngopo lho Werkudara kok tenan? Mergane kowe adine. Nek kowe wis ngentukke tak tandangi tenan. Ya aja, iki mau rak ming tembung sembrono to. Nek kira-kira kono nesu mengko tok wangsuli. Aku ora tau omongan akeh. Omong aku ya nganggo kepelan utawa nganggo sikil. Nek nganti aku engko ora eling, Baladewa tak dugang utawa tak jotos. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan, diampet. Diampet wong kae nek cerewet ora kena diselani. Mesti muring-muring terus. Nek kowe engko bingung, kowe ngundang aku. Kowe iki kerep ngapusi. Ngaku ae. Engko aku wis maju kowe lunga, kowe nek geger Baladewa karo Werkudara, kowe guyu saka Dirgantara ya ora. Ora apa. Kowe iki kulino ngono kuwi. Sagedagan iki ora wis, ora aku tak neng kene ora lunga-lunga. Janji lunga ketemu ak candha tak banting. Iya bantingan ora pecah kok tok banting. Bantingan. Yen pancen kowe tanggung jawab ratu ora patenane. Nek ana murinane Baladewa aku wegah nanggapi. Kowe sing nanggapi. Iya tak tanggapi. Pira to nanggap Baladewa? Wah, ora sembrono iki rembugan tenanan. Lho, lah iya aku ya rembugan tenanan kok. Nek nanggapi Koko Prabu Mandura kowe pira tak tanggapane? Wah, mikir trajange dhewe. Edian iwak dhuwurku to, Mas. Raden Werkudara. Waduh aku dicandhak tangan kiwa. Aku dicekel tangan tengen. Wah. Ratu mulang sarak. Kandhane ora nggugu. Ora gelem bali dijung akhirat nyawamu. Aduh, Raden kula nyuwun mapunten Raden. Kula nyuwun mapunten. Waduh. Waduh.
Mati to iki. Lho kok mati ki? Monggo aku ora mateni. Lah kok dadi? Wah, tenan ora menungso iblis. Kok ngrebut musuhe Baladewa? Werkudara. Werkudara. Anggepmu apa? Sing ngakon sapa? Sing dawuh sapa? Ngerti Hamsa karo Dibaka iki mungsuhku. Kowe mungsuhku sing arep mblengket negara Mandura, sing arep bedah negara Mandura. Lah kok tak pateni, kowe ngino karo aku, kowe ngecek karo aku ya. Mbok kira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kowe nyias karo Baladewa. Kowe ngecek dipresani bae akeh, semene akeh wong sak negara Ngamarta nonton kabeh nggonku perang. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dibaka. Kok nimbung ana ing peperangan. Kok ngrabung ana ing peperangan. Ngopo? Kowe tak jak omongan. Wis ngerti. Saiki aku tak takon karo kowe sing kok sapa? Sing mateni Hamsa Dibaka sapa? Kowe ngecek karo aku. Kowe mben jaman durung iso perang tak latih perang. Kowe tak wenehi pengerten bab ngelmu perang. Bareng gedhe kowe digdaya kowe ampuh. Kowe ngrebut mungsuhe Baladewa. Kowe ngino karo Baladewa. Kowe ngecek karo Baladewa. Werkudara, aku iki omongan karo kowe. Yo. Rungono. Gah. Wah. Aduh, iki ngapa iki? Ih, kowe. Ana ratu lungguh kok dibopong bae. Hei, Kakangku nesu. Kakangku sapa? Iwan. Iwan sapa? Baladewa. Kaya pelajaran SD wae. Iwan nesu sik nrenggalangi budi lho. Wah, unek-unek aku entek-entekan. Ngeyel. Aku wis wegah tok peksa. Werkudara. Werkudara. Hai. Bengak-bengok. Anggepmu apa? Hamsa Dibaka ki musuhku. Ha iki sing gawe tuk sembring perkara sik kowe. Ya ta? Ya ta? Iya. Kowe mesti. Ayo. Ora sangguyu. Ora sangguyu. Kowe sing aja saiki Werkudara, ya. Iya, aku apal aku. Kok Prabu muni ngendika menapa? Wis ora dadak kowe kumbras dadak kowe silak. Kowe sing dadi tuk sumber perkara. Kowe kongonan Werkudara, ta? Iya ta? Ayo. Iya ta? Aku kowe ketok kowe gligaping paning almu kowe kedap-kedap ngono ki anggap aku ora ngerti kowe piye. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Inggih. Kowe dawuh Werkudara ngono kuwi apik kok. Lho, sae kemawon apik miturut kowe dasarmu apa? Kok Prabu kula nuwun sewu. Nek perang ki niku mboten ngangge akal ning nganggo akal. Lho, tegese ming waton sentosa, waton rasa, waton ngamuk ning nuwun sewu. Mriki mboten diagem. Molo dasmu kuwi. Karo kakane kok molok-moloke. Iya to, akal mboten diagem. Tegese piye? Kok Prabu menika namung ngginakaken akal, wong kekuatan menika iso suda. Tegese mangkene panjenengan menika kentekan kasantosan terus suda karosane bakale kalah. Ngono nek wong perang menika hitungane werna loro, nggunakake akal ya nggunakake akal. Nesu menika kenging, duka menika kenging, ning nganggo petungan. Ora kok duka terus muni-muni ngajar wong sapenake dhewe. Lah mriko le temandang sareh nganggo akal, mula panjenengan keseser. Aku ora rumangsa keseser. Ning nyatanipun mangke sekedap malih panjenengan menika badhe kawon. Wong panjenengan ora iso mitung. Hamsa mati dilumpati Dimbaka mati, urip. Dimbaka mati dilumpati Hamsane urip. Mriko nek wong pinter wis ana hitungane to. Hitungane piye? Lah nyawa siji raga loro, tegesipun ratu kala wau kedah mati bareng. Oh iya. Wah, aku dadi ora mikir tekan semono to. Lah wong panjenengan niku ora nggunakake akal to. Mula nek kula candhet, kula
matur nuwun sewu. Mesti panjenengan duka. Buayi nuturi wong tuwa. Kula ngerti sih watak wantunipun Koko Prabu. Nek kula elingke Buayi ngerti apa? Ngerti wong tuwa iki dulu perkaraku. Mesti ngoten. Ya ta Werkudara? Iya. Mula kula kongonan Werkudara kon mateni ratu menika ben ndang rampung. Lho Bang, kok iso ngrampungi? Saged. Ning suwe. Iso ngrampungi ning suwe. Lho, sing digoleki ra ngono kuwi to. Rampung ning suwe. Lah menika rak pekareman panjenengan. Ya aku ya beda. Apa butuhe cekat-ceket ndang rampung, ndang paripurna, ndang selesai. Lho. Iki omonganmu sak penake, Dik. Ndang rampung tegese ngono. Lah iya. Mila menawi kula dawuh Werkudara menika panjenengan mboten kenging duka. Lah ming tanggep Werkudara kuwi wong Deksura ing patrap. Ngerti aku rung njaluk tulung wis diwangi. Mergi kula ingkang dawuh. Mesti kowe kok, mesti iki panggrana kanan kaya iki mesti kowe. Tok sumbere mesti kowe. Kowe ora pisan ora pindho mirang-mirang aku lho Kresna. Ora pisan ora pindho mirang-mirangke Baladewa. Nuwun mapunten. Kula mboten niat mirang-mirangaken namung semantena kula namung badhe nggalo perkawis menika pikantuka dalan margi ingkang padhang tumuli paripurna. Sampun. Kok Prabu mboten kenging duka. Oh ngono. Inggih. Ya. Wis nesu. Wis dong apa urung? Ya wis ngerti. Nek wis ngerti aja nesu. Ora pun Kakang ora nesu. Kok Prabu kula nyuwun tulung, piye? Arjuna Kadawana supados sowan wonten ngasanipun ingkang rayi. Oh ya inggih ngestokaken dawuh. Kok Prabu kula mboten niat utusan kan Koko Prabu ning nyuwun tulung. Kongkonan karo njaluk tulung iki beda. Nganggo pikiran ora mingokol. Iki ngopo iki? Sedang mangkat. Janaka kon mrene. Iya. Mangkat. Mangkat rasa karo nesu. Sing nesu ki sapa? Ora ngomong nesu kok. Wah. Ning jaluki tulung cangkeme cerewet. Cangkemmu kuwi. Isih krungu Werkudara, keseron kowe. Iya. Janaka, ngoten dawuh. iki ngopo iku Satraka ngombe es teh? Ora oleh. Timbali kakangmu. Ngestaken dawuh Koko Prabu. Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayataya. Oh Arjuna wonten paring adhawu kaya aturing pun Kakang ngersani Prabu Darmakusuma yen to sesaji kurban ganjeling Sandrajajaya wis entuk inggih Nalindra Giribajra Prabu Jarasandha. Mula kang sangka kuwi ya yo digelak lakune prapting negara ing Giribajra nanging panjaluking pun Kakang Werkudara apa dene Janaka ora kena pisah kalawan pun Kakang merga Giribajra kuwi negara ingkang gawat keliwat wingit kepati satu ngara satu mati jalma mara keplayu. Ora kok perkara gawating negara nanging negara Giribajra kuwi diwenehi sandi-sandi ingkang neniwasi mekaten. Mula yen to mangkate ana Giribajra iki engko ijen-ijen mesti bakal ana kurban nanging yen to bebarengan kalawan pun Kakang luwih prayitna luwih ngati-ati. Yo wis to dawuh Kresna kakangku. Arjuna wonten paring adhawu. Aja lali ngampirana apa ana kawan. Kakang Semar Nalagaring Petruk Bagong kantinen marang Giribajra sabab arepa dikaya ngapa kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Prasta dawuh paduka kula nyuwun pamit. Ayo Werkudara. Yo tak dherekke Kresna kakangku.
Samarika den prayitna semuriris semuriris eko balik sinuwun janur gunung Kadingaren sampeyan kok rawuh enten Karang Kadempel kalian Ndara Werkudara Sumawana Ndara Janaka nggih Ndara wonten menapa Gus kok Kadingaren nggih Gus wonten menapa kok Kadingaren wonten apa Gus Kadingaren kok kadi kuwalik-walik omongane wis mentel ya wis Kakang Semar kula wonten dawuh ngerti yo nggonku prapta ning Karang Kadempel sayekti ngemban dawing Nyai Prabu Darma Kusuma lan sumurupa Kakang yen to sejatine para Pandhawa bakal duwe gegayuhan ingkang luhur nggone wis nampa kanugrahan negara Ngamarta ingkang samengko Ngamarta wis saya kuncara saya njayeng bawana wekasan tuwuh kegrenteking tekad para Pandhawa nggone bakal nganakake sesaji Raja Suya niku ora sadengah Nalindra isa nglakoni lho Den napa pun dipikir sarta dipun penggal ingkang kanthi njlimet dipun gelar lan dipun gulung supados boten tuna tembe wingkingipun Kakang Nayantaka dina samengko syarat srana wis sumawis kabeh ya mung kari siji syarat srana ingkang kudu digoleki sinten napa syarat sranane syarat sranane ya kuwi sesaji kurban korbaning Nalindra ingkang watak angkara Budi Candala mongko ana ingkang wis ginebeng dening para Pandhawa ingkang bakal dadi ganjeling Sajraja Suya sinten Den Nalindra Inggiri Bajra Prabu Jarasandha ingkang dina samengko bakal nganake Sajiludra kanthi bekakak ratus-atus cacahe mula wis ora ana pangapura meneh kanggo Jarasandha kejaba mung kudu sirna saka lumahing bumi kreping langit iki Kakang Nayantaka Samareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ngaten Ndara iya nek ngaten kula mung kantun nderek kowe aja ado-ado kelan para Pandhawa utamane Werkudara Padri Janaka lan aku Kakang Nayantaka awi ampun kesuwen digelak lakune prapteng negara Giribajra ning ati-ati lho Gus Giribajra niku negara ingkang gawat keliwat ningit kepati satu mara satu mati Kresna sinayang manggulung mingkonaken
pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanangkung sumungkem guling sang kakung repa baboe maneman beraten te pranto kulun dadak runte ing tara Arjuna lunten paring adhawu wis cepet nggone lumaku nganti tekan ya kuwi lengkahe ngarga monggo gunung iki ingkang kinarya bebeteng negara Giribajra sumurupa gunung iki aran Gunung Titiaka ya Gunung Setyaka Gunung Titiaka iya lan kowe tak ngerteni apa to sababe dene Giribajra iki ora tau ketekan mungsuh merga dhuwur gunung kae ana wujuding tambur ingkang isa muni dhewe pendak-pendak Giribajra ana wong kang bakal mlebu mesti tambur kae muni dhewe nanging aja mbok anggap tambur kae pusaka ing menehi tandha kelawan Prabu Jarasandha unining tambur kae sejatine pesambating Prabu Briyadrata Prabu Briyadrata wis apa kuwi bapakne Jarasandha kena apa wujud tambur merga dipateni karo Jarasandha tumuli kulite dikelokop digawe tambur wah menungso ora duwe rasa kamanungsan kowe tak kandhani sejatine Jarasandha ki atmajaning Prabu Briyadrata ya mung laire cacat piye bojone Briyadrata kuwi loro Retnadi lan Retnadati mongko ora kagungan putra tumuli Briyadrata mangsah semedi pinalingan pelem pertangga jiwa gandeng padha rebutan kepengin ngandhut sejarah utawa turuning Prabu Briyadrata garwa loro mau mangan pelem separo tumuli gerbine bareng wis lair jabang bayi eloke jabang bayi mung separo tumuli dibuang ana ing alas ditemu wujuding wanita alasan sing jeneng Banjara iya bayi ingkang separo mau tumuli digathukake kalaring jagat gawaning para dewa bayi mau isa urip terus dijenengi Jaka Slewah bareng dewasa dituturi yen to anake Briyadrata Jaka Slewah nesu tumuli wong tuane kabeh dipateni dheweke lenggah dampar negara ing Giribajra bapakne dikelokop kulite digawe tambur ibune loro dipateni kabeh wah pancen wis ora pantes urip ana ing alam padang kudu disirnake Jarasandha Arjuna wonten paring adhawu Mustia pusaka ya kuwi pangruwatan jemparing ngestaken dawuh tambur sing ana dhuwur kae bedhahan Yayi ngendosaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Arjuna piye elok ing atasipun jemparing pangruwatan wangsul wonten ngajenganipun ingkang rayi nanging bedoripun wonten ludiranipun yen ngono mambur kae wis bedah tegese sian dhewe wis bisa nyampurnake nyuwargake Prabu Briyadrata Koko Prabu kasinggihan mekaten Werkudara. Nggih. Ayo tak kanthi manjing negara ing Giribajra. Ayo tak derekake.
Nanging supaya aja nganti kadenangan, aja ngaku yen to Werkudara Kresna apa dene Janaka. Pun Kakang bakal nganggo asma peparab Begawan Resi Padmanaba. Aku arep nganggo jeneng Resi Balawa. Kula mawi teng Resi Suparta Kaka Prabu ayo digelak lakune Werkudara. Wah, Arjuna pusakamu balekno marang Langkap ya tak kanthi manjing Giribadra. Monggo.